tali gotang kita kasih. Siti Oradila Debian wis tak tukoke ngucuk tali sak gotange saikine lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit terang ngabari apa kowe lali karo aku iki ajan regane 2000 kowe ujug katresnanku jare kowe melu aku lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali gotange. Ayo digoleki gotange. Ayo Bos Bagong. Yes you. Tali gontang iki tak simpen tekaning ati tali gontang saksi tresnaku kang suci. Terima kasih. Matur suwun Bos. Goyang lagi ya. Ayo Kak Rustan. Debian wis tak tukoke wujud tali sapiane saikine lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit terang ngabari apa kowe lali karo aku iki ajan regane 6000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali gontang. Tali gontang iki
simpen tekaning pati tali kota saksi tresnoku kang suci. Kita goyang lagi bersama USB Music pasti aja. Hey. Mau di depan Siban Real Talk Production. Ayo kita goyang lagi. Biar wis tak tungkoke wujud tali sakotangi saiki nelago ilang saslirane lungo menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo kowe lali karo sing lagu sing ajan regane 3.000 kuwi wujud tresnaku jare kowe melu aku lako mlayu opo kurang larang saiki nek kowe ilang ning endi nggonku goleki. Ayo goyang Mas. Isi kota. Ini ayo. Terima kasih. Weyo. Aho. Yo. Dide. Yo. Weha. Thank you, terima kasih. Ya, tali kotang iki tak simpan tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Tali kotang saksi tresnaku kang suci. Tragedi tali kotang sudah. Betul, sudah. Bos Bagong, Bos Arti.